Kok matur nuwun lho. Nyicil. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi rezekinipun lancar. Amin. Panjang yuswa. Amin. Nunuke playu 100. Sapa? Hah? Karo Ninik bareng lho. Oh Ninik ya Pak Yu. Nggih. Lumayan, nggonku cilik payu 100. Dan aku gede ora payu ora payu 200. Kok dipadha gede lu cilik. Ya ora apa-apa. Meng anu gone catin meng daging. Karepe apa? Ya paling ora ana gajine apa piye. Ora enak ya gaji. Rek niki komplit kok, daginge ana, gaji ana. Oh, lah niki balung tok ayo. Balung ki digoleki lho. Apa iso? Gawe tengkleng. Apa ana tengkleng saka daging sing gedhe-gedhe ora ana. Ora ana tengklenge saka balung. Enak. Enak dititili ya. Pengen nitili tengkleng. Lho ayo aku nek didepi apa-apa gelem kok. Geleman berarti ya. Gelem man didepi Ninik ya gelem ngono ya gelem. Iya, surat tolakan kok. Kok brokoan. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Matur sembah nuwun tanpa pependan ya nak. Ya Mbak Elisa. Sing viral ning YouTube ya Mbak Elisa ya iki wonge no. Oh iya. Yes, sekek dalu, Pak Bos. Sekek dalu sedaya riko-riko maning-maning mbok kabeh. Maning-maning mbok kabeh. Iya, kok maning-maning mbok kabeh iki? Rareti ngrungake wong ning ngomong maning ning mbok-mbok nganggo mbok-mbok apa ning. Kene ciri khase cilik men ngulon kuwi pancen omongane ngono kuwi. Iya. Aja kaya kowe. Cule saka ngendi ndean? Aja kowe. Aja kaya kowe. Iya. Kaya apa? Sik to.
Kowe iki Jawa Yoja wae ora jegos kok dadak tiru kene. Iya, kaya kuwek kaya apa? Kuwek Kaya kowe kaya iki, aja kaya ngono. Oh, kira kaya roti dudu. Roti jempulmu mlocot. Kaya kuwek, maksena aja kaya kuwek. Iya. Ora diterus-teruske. Boten kuwek-kuwek. Mbok, mbok ngono. Boten, Mbok. Kene iki nek akeh banget, Dik. Bedane napa? Kene iki nek nang dalan jenenge Maringgiling. Maringgiling ki apa ning dalan? Nang dalan Maringgiling. Oh, Maringgiling anyar kowe karo sapa? Lho, kok Maringgiling anyar ki? Lah ning dalan jarene Maringgiling. Oh, dadine lagune ning dalan anyar. Aneh-aneh kuwi ora. Maringgiling ning dalan. Oh iya, apa meneh Pak? Angel ya dialeke. Lagi Jawa me mumet apa ning kene? Aja tok anggap aneh. Ini memang salah satu kekayaan bangsane awake dhewe. Iya, Berani karagam anu tata cara budaya tapi tetap manunggal. Ya ngene iki keragaman keindahan. Jangan untuk disamakan. Nggih. Ngono ya, Mak. Keanekaragaman. Aku mau ya takon, Mbak, nek cantik apa? Lengop, Mbak. Oh iya, aku lengop banget. Aku ngono. Cantik wis ngerti aku, bosone cantik ki lengop. Kuwi sing ngomong sapa kuwi? Aku mau takon kok karo Mbak ning anakku ya gleteh mau karo golek tempe kembul kuwi lho. Heeh. Ning kene enak tempene kuwi kewer-kewer tapi enak. Enak, Pak. Kewer-kewer tempene nek kembuli. Sing tempene sapa sing kewer-kewer kuwi? Ya iki mau ono tempe kewer-kewer tempe kembul. Tempe kemul. Iya, Oh. enak kuwi tapi empuk ora kriuk-kriuk. Tapi enak. Aku mangan tek 5. Oh ya termasuk dokoh kuwi kan. Seneng aku nek kun mangan tempe kembul. Tempe Mungkin kemul. beleh ya, Mas. Nek yo Jokono ora tau dadi kemuli ya tempene ya. Boten dikariti tempene. Heeh. Dikariti dan riki dikemuli warnane kuning. Heeh. Karo lombok enak tenan. Ki nang pamundutan sa. Napa? Nuwun apa jenenge? Podang kuning. Oh nggih niki Udang untuk kuning. pinanganten kekalihipun. Ya? Nggih. Kan untuk pinanganten kekalihipun. Nah, untuk pinanganten kekarone, mangga. Kekaronipun. Nggih mugi-mugi saged langgeng kadya mimilan mie goreng tunateng Mituno mie goreng. mintuno. Ah, Anut runtut reruntungan. ya wis wae ndongake ngono wis apike ra jamak-jamak kok. Wah yo, si doane sindang ki mandi yo. Ben dino melek padake yo. Mendina apa? Melek. Melek. Yo nek wong melek ki biasa mandi. Oh ya, ya muga-muga. Anak kowe melek terus kok kowe dhewe ra ndek bojo. Lah yo kapan lek golek bojo tak tekon. Bengi melek esok turu, bengi melek esok turu. Lek golek kapan biongkone wis do manak kabeh. Aku ra entuk-entuk. Kok wiyagane do manak kabeh iki piye? Nah yo ora ono sing jomblo. Ah ya golek jomblo aja wiyaga. Ya aja wiyaga merkane. Aja. Ya kowe nek nyinden terus bak kowe karo bojomu nyambut gawe terus anakmu sing jaga sapa? Nyinden iya. ki entuke aja wiyaga. Entuke iya. ya pegawe, ngono dadine nang omah nunggu anak mbokne bojone nyinden. Oh iya, tak golek pengusaha wae lah. Golek pengusaha. Ya, pengusaha ku ya apik. Yo. Ya, monggo Nggih niki dibawa nggih. dibawani podang. Nadyan wujud demong paksi agawe taline Oh iki saka Pak Sanmiyarto. Oh Sanmiyarto kok asmane ya. Sanmiyarto. Nuwun lagun gerajak grojogan Banyuwangi lan Liwung. Nggih, monggo dipunaturaken ya. alus manis tur mbrak
kok suarane ora ting pecotot yo, Mak. Ayo engko mak sing alergi yo. Ya nempeng kudu apik, nek apik kok ora dibayar piye. Mulai meneh otot tek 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 tek. Yo ora apa. Pak penontonnya akeh tenan yo, Pak. Matur suwun. Sampai di sana-sana lho, Mas. Pak Bu. Wah, iki sobat ngebyar yo. Sobat ambyar kok sobat ngebyar. Iya nek ambyar ngene Didi Kempot nek paseno yo ngebyar kan yo melek sewengi yo. Mangsane ngadeg pirang-pirang jam ra kesel sikile kesel iki sobat ngebyar jenengane. HP malah tone jeneng sobat ngebyar. Ya. Wes wenggon kula goleki si podang kuning ana iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya ya sik dhewe takut nyopot iki kacamotane ya seleki metrok-metrok kacamotane mulai ngapa motorok Melotrok. Motorok. Omongane iki sangat di melotrok. Apa kacamatane apa? Surya Kanta. Ya, Surya apa basa Jawane? Anu mripate Garut Kaca iki Surya Kanta. Oh, kuwi mentane kocok Edut kaca. Nek kacamata ya kacamata, duduk Surya Kanta. Ora, Desmak koyo. Oh, Desmak. Nggih. Ora jane iki cah ngendi to, Mak? Iki asline Sulawesi. Oh, terus kono ana gempa wingi, heeh. Katut blabak tekan Jawa. Gundelan blabak kae terus nang kere kaya kere kae kilang-kilang. Yo, aku tulung-tulung ya Pak, pas kae tulung tapi lek tulung-tulung ya karo nembang. Tulung. Wah, wis langsung didelok Pak Seno, wah iki wangun iki nggo nyinden. Wis nyinden. Sakit. Padahal ya ora ngerti sinden ki. Ah iya, terus tak kukup saiki dadi kaya ngono kuwi no. Iya. Arep balik rono wong omahe ora ono. Ya wis ben nang kene wae. Nggih. Petangene nggih. Katos. Aja guyu. Kula lengup nggih penonton nggih. Lengup ya apa jane? Lengup ayu kok. Kowe kuwi sing diblasokke goblok ora ngerti. Iya. Esuk awan ning omah wis ora kasar.
Rika? Sama Mbak Elisa. Oh, bapaknya mau kenalan karo kowe sa lho. Oh nggih, napa kenalan? Kenalan. Panjenengan sinten asmanipun Madura? Oh, jenenge Inyong mah wong kene jenenge biasa bae Nur Hamid. Inyonge jenenge Inyonge. Inyonge jenenge. Inyonge saya namanya. Ya, saya namanya. Saya Inyong namanya. jenenge. Saya namanya. Pak Inyong jenenge nyuwun apa? Nyuwun lagu. Iki nek ra digenahke goblok banget iki. Inyong ki nek cara nggone dhewe aku. Aku. Oh Inyong aku. Inyong jenenge. Nek kowe Aku panjenengane? Nur Hamid. Oh Nur Hamid Allah. Oh iya. Sapa jenenge? Kula. Nek kula napa? Nek panjenengan Inyong kula napa? Saya. Kula saya. Rika. Kula Rika. Rika Elisa. Cuk. Rika Elisa, Inyong Muhammad. Inyong saya. Inyong Muhammad. Rika Elisa. Iya. Saya belum kenal sekali. Boleh. Jadi keturunan dari mana? Katanya kok dari luar negeri apa betul Pak ya? Oh iya. Bapak dari mana? Ibu dari mana? Je m'appelle Elisa Ustaz Araso. Makanya gue lah. Oh sama dengan Bandung beda. Bilang baik bareng saged Inyong kula. Kula mboten saged Inyong. Ora apa-apa men kenal besok ditangkap mani nah Oh, Bapak kek. oh ya mani. Iya. Mau ditangkap lagi sama bos. Oh iya gelem. Men Pak Seno ngene mani. Oh iya Inyong ajeng monon pandu. Budak kuning wis ana sih ganti maning. Maning lagu ganti maning nopo niku? Oh minta lagi. Opo nopo? Lagune nopo? Apik judul nopo dari ngerti ngertos. Pantelo gending bae wis. Iya sih kepen. Pentelo gendeng apa pentelo gending? Pantelo gending masa orang ngerti. Pentelo gendeng nopo? Nyanyian lagu Pantelo gending. Dereng ngertos pangapunten pentelo gendeng dereng Judulnya Pantelo gending. Oh pante. Oh nggih ngapunten iki kuping kula. Pantelo gendeng. Iso ora? Dereng saking Dereng. kok menawi senen senes nggih. Alah. Nggih. Bisa apa? Ngapi. Sing bisa. Sing bisa. Nggih napa niki wonten pamundutan sesi. Gue bayar gue ora ngerti. Oh. Ya bayar gak akeh. Oh iya. Tambahin mani. Oh, Gampang jaduk. jaluk mani. Jaluk mani. Nggih. Lagi. Oh iya. Ya sini mau nyanyi sesi deman nggih. Sisipan bagus. Oke. Cos, salaman. Tos dulu. Ha. Ya terbayar. Oh siap. Nah, matur nuwun. Matur nuwun nggih, Pak. Inyong. Nggih. Mike setu. Oh niki kale lembar. Nggih, sesi deman. Nggo tambah no. Oh nggih, mungkin nek saya ditambahi malih. Matur suwun Bapak Inyong. Wah, Ladang. rezeki apa aku emu? Aku ngrasake lemu omong ki mumet nek bapak iki omong aku paham ning kowe le goblok banget lho. Kok ngono kok muni S2. Lah tanya kok. Hah? Aku kan cuma tanya. Lah iya. Mengjenah kaken. Nek kleru makane tak takonke. Ngono, kok kowe le mumet? Kok malah kowe sing mumet mergane? Mumet mergo omonganmu iki lho. Iya, ngomongku ngopo? Nek cara kene Inyong ki aku. Lah Inyong di bapake. Kowe yo Inyong, kok melu-melu? Saiki Inyonge sapa wae dikenake. Inyong ki akeh banget semene iki Inyong kabeh. Samene Inyong kabeh sing Rika aku dhewe. Ya ora apa-apa sih. Ya matur suwun Inyong sedaya mawon. Ah wis. Inyong ki nek cara aku, nek cara Jakarta gue. Oh, maksudnya kata ganti. Kata ganti. Oh, saya I. Gue Gue. basa Inggris. Oh. Nek basa Jakarta gue, nek cara kene Jawa Tengah Cilacapan kene Inyongi aku, nek Rika, nek kowe lu. Wis paham, Bro? Wes ya. Berarti penten goblok tenan tuh aku kok. Akhirnya Inyong Elisa. Rika seno
Nugroho. Iyalah, paham lah saiki ne. Ora njuk inyong kok bapake tok kae ora. Nah, bapake kabotan inyong. Ya. Inyonge sapa-sapa digawa. Heeh. Ya. Saiki ditentangke mele napa pripun? Kula ngarep padalah. Wis napa saweran saka bapake ya ditembangke sesideman. Sesideman. Diaturake monggo. Kagem prati riko-rikone. Dende inyong ajeng ngaturake tembang. Kagem rikos boyo. Nah, kene wis mulai cerdas to. Tapi ning kene ora nganggo yo kok, berarti ne Rika sedaya. Nah, kabeh nganggo. Kene ra ono kene barang ra ono sego. Ndak adane sega yo. Heeh. Nek tasida ono tapi ana. Pokoke Ana. Rika. Kok inyong ora inyang? Luweh kuwi jawaban dhewe. Wiwite Anderek sang pake pria bagus kang olah Sawan menyang kutha gedhe Bandara terus kayung neno selendang kuning kang sangking bukir swara kurang pramono ning wasis Angung marang Bendara Dyah Sulesya pijer ngincangake alis ya terus tresno sesideman
Kok sing 5.000 sik abang niku. Angel golet teh. Oh mengke kula nggih rewang golet-golet. Golet-golet duit niki diparingake inyong riyen. Sing abang. Oh pahit, sing lagi sing pundi? 10.000 niku namung ketumpas ini ki mie ayam nggih. Kalih tempe kemul entuk 3. Tempe mendong. Mendon. Kula sik abret mawon. Ayo sinden ngerti duit kok diapusi. Ya mesti kula sik abret mau. Iya. Iya, matur sembah nuwun nggih. Asmane Pak sapa? Pak sinten? Bambang. Pak Riko Bambang Rika. Nggih, matur nuwun nggih Inyong. Pak sampun, Pak. Matur simpan nuwun. Napa mboten? Ya getenan kancane. Nggih, matur simpan nuwun. Monggo dak sing entuk duit kowe terus. Nggih. Ayo kowe nak wae iki. Bola bali ya. Ki mituruti pamundutan saka ingkang kagungan kajak no. Iya, mau aku. Ya. Sapa Mbak Tatin? Ya, sinden galak sak Yogyakarta iki no. Ya, rupane rupa wengis. Iya. Nyatane disawang ayu. Ayu iki werna-werna relatif. Ayu lembah manah ana, ayu alus ana. Ki ayu ngentekke nyawa wong lanang ya ngene iki. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nah, ya Mbak Tatin, ya. Nggih, sing lalu, Pak. Sugeng dalu. Kene ya alus piyayine. Dilongkas. Lah napa ta kula mboten kula nggih halus lho. Kangge rada kagol, gek ora ana sing nyawer mesti terus mripate mendonong ae. Mboten ngenten niku kok ndak darani aku njaluk saweran tenan lho. Ora, nyawer ki bebas kok. Ya. Nggih, Wong bebas. jenenge rasa tresna asih ki ngono kuwi. Ya. Ngono ya. Bebas nyawer niku bebas. Nek lara nyawer ya bangeten gitu to. Kowe gelem to disawer 10.000 kae banget no. Pak Bambang. Pak Bambang. Gue tempe. Hah? Tempe. Tempe kemul. Tempe apa sah? Mendoan apa mendu? Menduan nek kene iki ora tempe kemul. Tempe kemul iki Wonosobo. Iya, dewe-dewe panganane. Heeh. Ya mengkene iki sok ngapusi. Oh. Kok ngapusi? Mau perapatan kono kae mau ana tulisane Napa? dawet ayu kok sing dodol lanang. Ayo. Dawet ayu iki jenenge dawete ora sing dodol. Mau dhewe numpak bis ra ngapusi kuwi dawet ayu kok sing dodol lanang aku ya. Dawet ayu iki jenenge dawete. Lah Nggih, jenenge dawete. ora kok sing dodol ayu ki ora. Dawete sing dodol ayu. Iya. Nggih, dawete sing dodol ayu. Heeh. Gitu? Heeh, dawete sing dodol. Monggo. Dawete sing dodol ayu. Ayu apa biru? Kurang ajar lho. Lambene elek. Iya. Ayo iki ana pamundutan liwung. Oh iya. Oh, liwung. Karo Mbak Iin po? Oh nggih. Ah, ben biayi loro. Iya. Napa? Nggih. Arep nyawer kon liwung. Oh iya, rasa kuwatir. Nyawer kaya kowe iki 10.000 apik. Iya. Masa kaya ngene 10.000, Pak? Lah nek wonge langsing ayu awake Iki ya langsing lho. awake ora kelemon ki 100 wangun. Iya. Kaya Mbak Iin kuwi. Nah, Ora dhewe iki kan kembaran. Kembar niki Ninik niki Nono. Piye? Kita kan saudara kembar. Aku Nini. heeh. Dirimu Lah Nono. udu kowe apa nono Ya ora, nek Ninik iki cilik, nek Nono Gede. Anek kuwi dalangnya berarti nono. Hah? Apa ya? Aku nek basa bahasa ngono ki ra. Mbak Mbak Iin iki ngawur. Jenengku ya Tatin kok nono. lah kok kan gede karo cilik. Heeh. Engko nek aku Iin kono Oon ora gelem. Piye? Aku kan Iin, kono arep Oon. Kak aku entuk sing elek. Ketoke cocok sing oon ketoke. Aku entuk sing elek terus ya. Ya ora ya bener kok ya kono Nini, ya kowe Nuno. Aku Nono. Karena Nunuke Nini Nono.
Kono iin kowe oon ya ora gelem. Nek Ninik suarane apik. Nek Nur Ngono ya ora pacaran. Ya. Aturke apa? langsung. Liwung. Ha tok bawani sik. Oh langsung. Langsung nggih. Ya. Dipun langsung. Mangga. Diaturake dadi liwung atiku. Ya. Kanca tani. Kudu kuwi. Udu Pak, Ya. udu. Mangga ya. Matur nuwun. Urung dikai kok. Kok matur nuwun lho. Nyicil. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi rezekinipun lancar. Amin. Panjang yuswa. Amin. Nunuke playu 100. Sapa? Hah? Karo Ninik bareng lho. Oh Ninik ya payu 100. Nggih. Lumayan, gonku cilik payu 100. Nggon aku gedhe ora payu 200. Apa dipadha gedhe karo cilik? Ya ora apa-apa. Meng anu nek. Gone catin meng daging. Karepe apa? Ya paling ora ana gajine apa piye. Ra enak ya gaji. Nek niki komplit kok, daginge ana, gaji ana.